sing Ora. Nggih, Saping Gunung Madura. Nggih. Nggih, monggo Pak. Suara kok ngangeni. Ah iya ta Pak Adi. Heeh. Mon memajang Heeh. kon keruk Kon apa? kon keruk Kon keruk. kon keruk Pak Dijumbo. Heeh. Nek ker apa-apa. Ora nek kebablasan. Mon memajang kon keruk janor koneng rati Wah, jan. Bocah ora spirakno suarane lho, Ting. Iya ta Pak De. Heeh, jan. Alhamdulillah ini berkat banyak pelajaran salah satunya ten panggungnya Pak De Jumbo. Nggih. Ya ora jane. Ya Kamu itu iya loh. terbentuk wiwit dari Swargi Kiseno Nugroho itu Ya benar. sudah kelihatan bocah isuk mesti arep dadi bintang tamu. Wah, ternyata betul. Nah, kebetulan kesempatannya teng ini Pak Jumbo, teng dalang-dalang yang lain wis Heeh. kula nggih reman banget ketemu Pak Jumbo suwe mboten ketemu brengose tekan lambe. Tekan apa? Koyo arep dipangan. Kowe urung tau kesroget brengos kok. Uwes bojoku ya brewok. Tak cukur ki Bune Dani ra entuk. Lah napa to? Tak resiki ngono ki Bune Dani ra entuk. Lah ora apa-apa ben apa? Apa Ibune Dani ra entuk aja, ngkeri-keri. Ya iya ben ala keri. Kembali baik madari Nduk Ting, dalam Pak De. kemarin adik saya itu masuk angin. Hah? Basan kakang nih mayang ning kene iki terus sehat iki, terus nonton iki. Sing pundi? Itu adik saya itu. Oh itu adik panjenengan. Kok cantik sekali. Oh, wong sing kakang ini bagus kok iki. Lah wong langit. Dora terima wiyoga. Mula kowe iki nek arep kepengin ayu ku dadi adikku. Lah masa? Lah nek niku ayu to. Sedulure aku ki corak-corake ngono kae. Lho niku ayu, lah nek kula nurun jenengan ayu malah blai. Maksudnya kowe iki nek dadi corak karo aku, iki malah dadi saya ayu. Diono. Nyatane iki lho aku cerak karo sampean apa gak ngene. Beh, dipeleki wae. Pasirna Ting. Nyapa to wong nyanyi kok celak-celuk. Ora kowe iki nek nembang kok aja merem. Lah ya jenenge emang gak. Merem tinggal lu penonton piye, Jal? Ya wis tak tuti penontonnya aku ider.